Thank you.
Ini mencela gon pangkone sinden. Tuh pas sindene wis tuwa. Nah. Ora oleh vitamin ya, Kang. Mangan. Rembon sore ya sedru manuk opo. Manuk-manuk puter mencela ati dhuwur pager. Ojo mencela. Luar pager mencelok ati geger sawuk lena geger sapa iki geger iki nah tangi mana
jarum jarum peniti memanis banget aku Yeah.